Nek godhong gumuntel sangu alah godhonge nek kono dhuwure. Iyalah ngelet jalan iki. Matengan iki gak aku arek ngirim nang alas. Aku selak awan. Bismillahirrahmanirrahim. Iyalah, wis arek beduk tekan ngalas. Alhamdulillah tekan ngalas. Teterane wedang wis ket mau mesti kelet ora ngombe. Lah kae cik mempeng rong leren. Leren sik Mas, beduk. Iki tak gawakno wedang. Ya sik kita rampungno karek loro iki. Ngono goneng nyupan sik we. Panas iki. Iya lah. Kinyo arek ngombe. Kayak segamu nek gubuk kono mau nek arek madang. Iya. Lagi kelan apa kowe kan? Kelan concotan kodok. Iya lah ya enak ya. Ora jikon segane wae. Gorene takne madang nang kene ndak seger. Nah enak ya nang kene ya sik tak jiko wae. Enak jiko. Goreng barang. Iki mau ku nek duwe ning ndak utah tak nek pagi golong. Ya wis madang urung ya. Aku mau sarapan nek ngono. Wah dibuntel godhong iki ya seger tenan. Buka kene ya wis. Wis madang tenan sih. Wis. Siap. Madang aku rung ngelih. Ya. Tenan. Kok di pasangno catatan kodok.